habis. Kailan yung record yan. May pala buri ako na. Wala po siguro lang detail ko mo. Pero mani ya? Mani. Nanti. Mobil na kandupan. Lagi kenapa rawane? Tapi normal kok. Lagi kenapa kan normal? Orang normal dia mogok lah. Ajur ya rasa senang kok. Berbagi. Dan ayah nih, lo kan harus di situ, kadang melopeng. Boleh kan kadang bisa sawaya-waya, harus cedek. Sok-sok. Ya. Ini bagian hidung Malika Bella. Oh, tadi lo berdua konser ngapit lo sudah pertama gitu Malika neng udah ada turun kau orang kecil semuanya. Nah, Kayak kayak cinta itu. orang Desember kan musim hujan. Ya cuk nongkrong kan. Jam berapa? Berapa? Malika. Dan nyanyi. Orang nyanyi ngono. Dewa dewa. Dang. Dewa dewa. Gede dawa. Kagungane maratua. Ini belajar wes. Nanti beres ya. Kurang. Ini total kan. Kok nangis nah lo kok. Enggak. Enggak boleh ya, no, gimana? Bukan ketawal. Enggak jarak kok. Dilangkas kokot, guys. Kok mesti jaga anak? Dilangkas kokot. Jaga. Anak-anak bentar belajar sih. Tang. Karena juga
Dari alasan apa? Lah terus ini boleh aku juga dapat pacaran sama. Kan mau hibur ngomong aja nih. Misalnya begini gini. Keju deh. Oh. Ngajak aku ke kosan, aku tuh rumah. Aku ya. Biar lah. Dia sini kok diam. Oh. Aku mau sini ke sini. Podo ae. Jadi kalau kono-kono aku pergi. Duitku mandek kesuwen. Duitnya mandeknya kesuwen. Bulan iki cek
Nah, Apa rasa ngomong? Ora apa-apa. Ayo, Ci. Ci. Paling ya iki tok. Sabar iki ya wis. Kira orang sithik apa orang seketan iki? Meh 300. Dene nang mobil. Kan hari bulan ketiga kan biasa larang. Soalnya pertama kedua kan murah mending dari listrik. Nah, iki nek wajib. Apa ini nek terus dibahas sama Ndek inginane kan cerono hitungnya ya urung patek bayar. Di bulan ketiga iki entae oke. iki pembayaran kedua ya? Ketiga rae lah. Tak kira wis Bilo. Cek Kedua wes di ketiga rae. akeh iki mix bom karo mesin sik lampu tepat lampu. Wis sampean ngomong kok. So bulan keempat lo mas murah. Ngono sampean sing ngono. So jajal sak. Nah aku gak ngeluhnya aku kan modali kan ngono. Modali lah duitku kuwi kudune kan cepet balik kan piye kan ngono. Kuwi teromono saolane bayar 50-50 kuwi kan ibaratnya mek nyicil ning aku orang bayar listrik. Ya. Lan iki pomo 50 ketambahan ku bayar listrik kan piro kan. Second kok biar listrike piro. Teromono entahe ulan iki dibagi wong 8 kuwi 37-an wong sijine. 37 tambah 50 kan. Saya 80-an ya berarti kan. Tapi wong-wong keberatan. Paling ya bulan ketiga iki tok, bulan keempat wis murah nih standar. Ayo karek-karek jajal dulu. Mergo pertama, kedua otok gratis ngono terus. Ya gak gratis lah, ya bayar tapi kan ora sepiro. Lah tapi terus bulan ketiganya kuwi mong Ya udah sih, Nek. digabung. Hah? Gak tau kemana apa Man. nek gone mae ke token. Nek gone mae. Token ngene iki padha ae. Listrik munda iki tetep munda. Nggonku ku ya token. Ngene lho. Nggonku ku ya 100 ya token ning omah. Dhisik iki 150 lah saiki ya 200. 200 mesti anu. Gak mesti token ngene iki padha ae. Sama gobo. Apa? Maksudnya Sama saja. mesin cuci, kulkas. Sama saja. Dhisik ya kuwi. Iya, betul. Nek gone kono mereka lampu to. Dhisik ya ana TV barang padahal. Iku selain Wis sing ndiku iki sing ning omah nggo pathokan. nek ning gone kono iki gone mae kono ya. Iki nenek saklare iki loro. Dadi iki cara ngono iki piye ya? Iku nek gak bakal sore ora oleh ditakno. Wis kan Ya kudune ngono kudune. Iki aku ceritane gede ae lho ya. Jadi kudune bakal esuk ora mateni koyo aku betul mulai kan dhewe. Langsung dijelekno. Mane kene kan non-stop awan bumi. Ana sing dodol awan, ana sing dodol esuk, iki dodol esuk. Iki dodol awan. Nek jamin wis wani. Nek kene kan bilang cepat itu. Ini terus suka hari. Kalau material. Dengar esok dulu lagi. Jemput dong kabeh masuk itu. Pulsa ora pulsa entae padha. Oh, karena kayak bentuk kan bisa. Ini kan ada lampu. Jadi langsung dipateni saklare. Aku kan betul kono. Ini langsung tak pateni kune cetek apa saklare. Nek lampu Ya nek bayar listrik entek pira-pira aku gak mikir. Tapi kan modal utama ki mah lho kan kanggonku terus piye amre ndang bali kan ngono. Kok mau langsung del mesti ana sing keberatan. Dan
listrik iki bayaran tak pira-pira gak pengaruh. Modal utama. Lah piye ya penak nek duwe dhewe daripada engko nyalur sing bingung sing kok. Lah 1.300 ya bengok lho. Ngene tanggoku 50.000 ya 3 dina ya entek. Mas 1.300. Padha karo kene sing dhisik. Iki sing 100 paling mudah-mudah ya 50. Nggonku dhisik pulsa 100 ya 150 ya saulan. Malah saulan luwih. Saiki 200. 200 sih kadang gak nyampe saulan kok. Nganggone ya padha wae. Sing dhisik malah sing nganggo TV piring, saiki wis gak nganggo TV blas. Pedometer biasa les apa pulsa padha wae. Aku ning omah ora nggo apa-apa entek Mas 1. Sampeyan apa? Hanya dipasangin bayar. Maksudnya pernah bayar. Ora tau kok. Oh, kan merah minggu aku nih kira. Bakso nek modalnya balik ya murah bayar. Iki terus bayarnya berat kan ya bayarnya modal ki mong. Terus listrik iki kae wong 8 iki terus. Lah ngono iki lho ta. Pero tak kaluan. Kalau mau sakate gitu ya, sakate tetap bayar. Kalau listrik itu ditarik seminggu piro. Jadi wong gak laporan. Gak ngono. Pokoknya intine iki nek versiku lho ya. Meskipun iki nganggo jenenge kono. Tapi nek versiku ya ndene wong 8 iki. Berarti kok soalnya padha bayare kok. Bayare bareng-bareng kok. Aku bareng-bareng. Umpama ada salah satu pihak yang ngeyel, gak aku nggonku, nggak bisa ya bro. Nek versiku ngono, soalnya sing meskipun aku modali lho, listrik iki gawe wong 8 iki mah. Kayak ning kono jenenge wong Kang Pasar. Ya. Jenenge Kang Pasar apa? Masih sapa jenenge? Masih kan sapa jenenge bakal wadi lah pokoke. Tapi tetep bakal bareng-bareng tetep bakal gorengan. Jenenge kuwi Mas Bang, kuwi masih kan sapa jenenge gak roh aku. Jujur banget. Walu lah. Nek atas nama Rena kan cuma atas. Atas nama toh. Atas nama toh. Lah sing ngewangi bayar tukune pedometer kan wong 8. Ngono. Ada taman itu toh Masesan toh. Siapa namanya Masesan? Ini siapa jenenge karo? Ya, iki lho. Cuma ane gini makku kuwi toh. Sama saja token sama saja. Soalnya bendino kanggo terus, kecuali saulan gak kanggo. Lah kuwi mungkin sing ngene iki kena apa? Denda apa lah ngarane? Iya, bisa. Ya. Mana sing token ora pemesawan gak dinggo ya. Paling ora kena. Kok. Galinge bengi jam 10, jam 11 kan wis mentok wis mati ya gitu. Mati kabeh. Wis mati kabeh. Wis tutup kabeh kan bar. Jadi sebenarnya biasa kan kabeh. Jam loro mau tutup kae. Kalau saya buka jam 2 baru. Nah, listrik
iki wong 8 ki kuat-kuatan kan. Maksudnya kuat-kuatan. Ya apa mosok ana sing pindah nggon siji wis gak dodol nes. Kok terus takon genteni iki gak bisa. Gak bisa. Jadi karek ngene wong 7. Oh wong 7 ki mung kuat-kuatane karek wong 5. Suatu saat yang manggon kan karena wong kene iki kan tujuan dino. Ya, Wong ini kan disalahgunakan. maksudnya yang manggon ya dia 100 tujuan orang kan lo kecil kan wong kene ngono ki lho. Tujuan ini kan oke. Terus dhewe lho.